gue. Lah, oh webek kok. Hah? Tolong mangkat. Loh, Mas. Oh iya kurang ya? Tolek sing salah ya kelanggrang ngawur kon. Kenapa niku? Yo, Sing ngarep meneng wae malah diaru-aru. Oh, kelanggrang ya, Mas kelanggrang apa yo? Saru ring bocah cilik kaya nangis. Gelolo nang omah kan. Panas. Janjine sing lanang hari ora Panas sudan aling-aling caping priwe Mbah gunung oh salah ya. ujar korang jenengan tembang dewek ya mau Boten. paroan boten apa-apa ini Boten. oh boten hanajan wadon sarta berkait tiga panggung monggo tapi monggo sehat terus di Pakpur nggih. Amin. Alhamdulillah. Ujarku mikir ngapa. Arep joget bareng karo nyong jeblone ora. Paringi berkah. Dono pria. Nggih, alhamdulillah. Ya, Mas. Syukur bisa. Tak kuras. Ki ngantarkan Sugeng Enjang Mas Petro. Sehat nggih jenengan? Alhamdulillah. Lama tak jumpa. Betul sekali. Jumpa tak lama. Oh iya benar.